Faslun ay hadza faslun. Yajib wajib. Ala kulli muslimin ing ngatasi saben-saben wong muslim. Apa hifdhu islamihi jogo islami muslim. Jogo islami muslim. Wa sawnuhu lan tegese jogo islami muslim. Amma saking perkara yufsidu kang ngrusak apa ma ing Islam. Jadi kewajiban orang muslim niku harus menjaga keislamannya dari hal-hal yang merusak Islam niku. Wa yubdiluhu lan batalake apa ma ing Islam. Wayak ta'uhu lan mutus apa ma ing Islam. Lah ma niku napa? Wa huwa utawi ma iku ar-riddatu murtad. Wal iyadu utawi njaluk kebau reksa. Wal iyadu utawi nyuwun kebau reksa iku billahi kelawan pitulunge Allah. Jadi kita harus menjaga keislaman kita dari hal-hal yang membatalkan inggih punika murtad. Waqad kasura lan teman-teman akeh. Bihadza zamani ing dalam iki zaman. Apa atasa gulung gegampang fil kalami ing dalam guneman hatta anda usai ngotoma setune kelakuan iku yakhruju metu mimbak dihim saking sebagiane nas opo alfadzun biro-biro lafad tukhrijuhum kang ngetokake opo alfad ing nas ngetokne anil islami saking islam. Jadi gara-gara ucapan yang tidak dia sadari dia sudah keluar dari agama Islam. Ini gara-gara kebodohannya, gara-gara mboten ngerti kadang. Mbuh niku disengaja utawa ora disengaja, ngerti utawa ora ngerti, kok lafat-lafat yang menjadikan kemurtatan yo dadi murtad. Ngoten nggih. Layarauna kang ora weruh sapa nas. Layarauna kang ora weruh sapa nas dari kae mengkono-mengkono metune lafat. Ora ngerti zamban ing dosa. Dia tidak sadar kalau mengucapkan itu berdosa. Fadlan opo maneh angkonihi saking anane dalik iku kufron dadi aki kufur. Jadi karena ketidaktahuannya hal itu menyebabkan dosa ataupun kufur, maka dia terjerumus pada kekufuran. Waridatu utawi murtad iku salah satu aksamin telu biro-biro bagian. Murtad itu dibagi menjadi tiga. Itiqodatin rupane murtad keyakinan.
rupane murtad piro-piro keyakinan wa af'alin lan piro-piro penggawean wa af'alin lan piro-piro penggawean wa aqwalin lan piro-piro ucapan murtad yang disebab yang muncul dari hati, murtad yang muncul dari perbuatan, murtad yang muncul dari ucapan. Wa kullu qismin utai saben-saben bagian. Wa kullu qismin utai saben-saben bagian iku yatasya'abu dadi kacawang. Apa qismun? Dadi kacawang apa qismun? Bercabang. Suban kelawan cabangan. Suban kelawan cabangan kasih rotan kang akeh. Faminal awali monggo iku setengah saking kang awal. Monggo iku setengah saking kang awal. Berarti murtad iktikot iku asyaku mamang. Asyaku mamang fillahi ing dalam wujude Allah. Ragu tentang wujudnya Allah. Wa fi rasulihilan ing dalem utusane Allah. Jadi Nabi Muhammad iki bener dadi utusane Allah apa ora to? Meyakini wonten niku berarti langsung murtad. Awil Qur'ani utawa Qur'an. Awil Qur'ani utawa Qur'an, awil yaumil akhir utawa dina kiamat, ragu tentang hari kiamat. Awil jannati utawa swarga. Awin nari utawa neraka. Awin nari utawa neraka. Awis sawabi utawa ganjaran. Awis sawabi utawa ganjaran. Awil ikobi utawa sikso. Awil ikobi utawa sikso. Ragu tentang adanya siksa. Awnawi dalika utawa sepadane mengkono-mengkono. Asyak fillah. Ragu tentang wujudnya Allah. Mima nyatane saking perkara, mima nyatane saking perkara gua kang utaima iku mujma'un kang den sepakati. Iku mujma'un kang den sepakati ulama apa alaihi ma. Awi takoda utawa yakin. Awi takoda utawa yakin sapa wong fakta sifatin ing ora onone sifat siji ing ora anane sifat siji min sifatillahi saking piro-piro sifati Allah. Kurang azan ini min sifatillahi saking piro-piro sifati Allah. Alwajibati kang wajib lahu maring Allah. Lagu maring Allah ijma'an kelawan kesepakatane ulama. Kal ilmi kaya sifat ilmun. Au nasaba utawa bangsaake. Au nasaba utawa bangsaake sapa wong menghukumi sapa wong lagu maring Allah. Lagu maring Allah sifatan ing sifat. Sifatan ing sifat yajibu kang wajib. Yajibu kang wajib. Apa tangzihuhu bersihaken ing sifat. Apa tangzihuhu bersihaken ing sifat. Bersihaken ing Allah. Apa tangzihuhu bersihaken ing Allah. Anda saking sifat. Ijma'an kelawan kesepakatan ulama. Wallahu a'lam.
Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nasrul jannah, wa na'udzu bika min sakhatik annar. Allahumma innaka 'afuwun karim, tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu 'ala rizqi, astaghfiruka insyaallah.